Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing anak-anakku kabeh sing ganteng, sing bagus, sing ayu lan cantik, sholih lan sholihah. Sampun wungu sedaya pun tangi, alhamdulillah. Ketemu malih kalian punani wonten ing acara Pagi Ceria bareng Suaka. Wonten ing 107,7 FM Suaka, Suara Kebudayaan. Sehat sedaya? Alhamdulillah. Monggo WA saha SMS lan telepon dipun tenggo wonten ing nomor 08335669966. Esuk iki ditunggu punani. Sehat selalu, setunggal lagu kagem adik-adik lan anak-anakku kabeh. Monggo Mas Sam. Lagu Indonesia Raya kagem ngipuk-ipuk rasa tresna dumateng bangsa lan negara Indonesia. Sampun siap? Nggih. Mirengke ceritane Bundane esuk iki. Sampun setiap saya nggih? Alhamdulillah, sinambi maem angsal, sinambi lenggah, ngunjuk mimik susu nggih pareng karo dolanan ning jaba gawe masak-masakan nggih pareng. Siap nggih? Sinau basa Jawa gawe aku dadi juara. Cerita iki terinspirasi saka prestasi anakku lanang putuku Nadhif sing saiki wis mlebu ana ing SMA. Awan bali sekolah dina kuwi katon hawane panas. Mulai sekolah ketepus banjur mlebu omah ngombe wedang putih sak gelas entek amarga saking ngelake hawane panas banget. Nadhif sing lagi bali sekolah banjur ganti klambi, cuci tangan, cuci kaki, wisuh ben resik sak kabehi. Bocah iki mau bocah sing sregep banjur lungguh ana ing
ngarepan selonjor buka buku-buku sing mau digawa sekolah. Dibaleni meneh karo sinambi maem. Rampung maem wetenge wis ora luwe meneh banjur mlaku mlebu. Mbah, aku tak bubuk sikik ya Mbah, kesel banget aku. Ujare karo simbah sing saben dina ana ing kono. Ya Le, nek ngaso dhisik nek awake kesel. Bocah lanang iki mau banjur bubuk awan. Krasa lan keprungu adzan ngasar wis kumandhang. Banjur grigah tangi, ucek-ucek mripat, mlayu ana kamar mandi, njupuk banyu wundu banjur nindakake salat. Bocah iki mau banjur metu ana ing njaba dolan bareng kancane. Jam 3:30 ibuke lan bapake kondur saka nyambut gawe. Ora sah ngenteni ibune tekan jero ngomah. Nadi banjur matur, "Bapak Ibu, aku ki didhawuhi karo bu gurue." "Lah didhawuhi apa, Le?" "Didhawuhi lomba." "Lah gek lomba apa?" "Lomba maca geguritan, Bu." "Oh, geguritan. Oh, kuwi puisi basa Jawa, Le." "Kowe mantep apa piye? Seneng?" "Ya dicoba, Bu. Nek sinau rak ya mesti bakal iso." "Yen kowe seneng tenan, mantep. Sesuk dina Minggu tak terke ana daleme simbah sinau ning kono." Simbah kakung kan luwih pinter, luwih preso nggon basa Jawa. "Siap, Bu." Dina Minggu esuk Nadif wis ora sronto meneh. Bocah kan lengguh ana ing kelas 4 iki ngejak bapake lan ibuke numpak sepeda tumuju ana ing daleme simbahe. Esuk utuk-utuk wis padha mangkat ngepit dhewe-dhewe sinambi olahraga. Lagi jam 6:30 wis tekan daleme simbahe. Nadif banjur matur, yen didhawuhi nderek lomba ana ing kabupaten maca geguritan cacahe ana 2. Naskahe utawa dluwange banjur dicaoske karo simbahe. "Mbah niki lho Mbah, kula ki didhawuhi lomba maca niki. Pripun nggih Mbah? Kula pengin saged." Simbahe kang lagi wae rampung nyapu banjur lenggah mendhet tesmak utawa kacamata banjur diwaos. "Oh,
Kowe pengen tenan sinau iki to, Le? Lah nggih, Mbah. Pengen juara apa ora? Nggih kepengin. Hadiahe wonten artane lho, Mbah. Oh, ngono. Yen to kowe pengen dadi juara, entuk bebungah duit, ya mung siji pawitane. Napa niku, Mbah? Le sinau utawa latihan kudu mempeng. Ora kena pedhot-pedhot. Jago. Cakah, Mbah. Wiwit dina kuwi Nazif banjur sinau maca geguritan seka dewan juri sing diparingke ana ing sekolahane. Sedina, rong dina, telung dina, dadi seminggu, rong minggu, wis siap arep maju lomba dina kuwi. Mantep lan kendel. Esuk kuwi diwiwiti kanthi nganggo kelambi surjan utawa bebetan gagrag Ngayogyakarta. Saperlu kanggo nguri-uri kabudayan. Maca geguritan uga kanggo ngupiya karben bocah-bocah padha seneng basa Jawa. Basa Jawa sing dadi bahasa ibu ana ing Ngayogyakarta iki perlu disinau, perlu dileluri amarga iki duweke awake dhewe. Yen ora gelem nguri-uri, banjur sapa sing gelem? Mangkono pangandikane simbahe Nazif karo putune lanang pas ngenggokke mernahke surjan lan bebete. Siap, Mbah, kula tak sinau basa Jawa. Esuk kuwi mangkat budal nyang perlombaan sing dianakke ana ing Dinas Kabudayan utawa Kunda Kabudayan ing kabupaten. Sik melu utawa nderek lomba ing dina kuwi akeh. Bocah-bocah SD kelas 1 tekan kelas 3 tekan kelas 6 padha melu lomba. Ora mung siji utawa loro nanging puluhan. Pas gilirane Nazif maju, dheweke kelingan yen kudu mantep lan ora kena wedi piwelinge ibu lan bapakne. Bocah iki mau maca kanthi lancar, basa Jawane ya kenthel, medhok, ora ana sing kleru, ora ana sing lali. 1, 2, 3, 4 nomor urut ditimbali mbaka 1 nganti tekan 20.
21, 22, 23, 24 lan 25. Sing melu padha wedi, kok kabeh ora ana sing elek, le maca apik kabeh. Kanyatan ing kono perlombaan ora mung geguritan tok, ana uga maca pat, nulis nganggo aksara Jawa lan sak piturute. Tekan titi wancine macake para juara ing dina kuwi. Kabeh sing padha melu utawa pesertane deg-degan, do nyekel dadane dhewe-dhewe, ana sing tangane diremet-remet, ana sing geret-geret kudung utawa klambine. Dewan jurine pinter, anggone maosake seka juara harapan 3, harapan 2, harapan 1. Juara 3, juara 2 kok jenengku ora disebut. Aduh Bu, aku ora etok juara iki. Ananging Gusti Allah Maha Presa, Maha ngerti, maringi kejutan. Kanyatan nasib entuk juara 1. Sorak-sorak bapake, ibuke lan uga bocahe, simbahe sing ngelatih lan mulang muruk uga melu mrebes mili. Rasa syukur diucapake kanthi waosan alhamdulillah, anakku iso oleh juara. Seminggu candake kudu maju ana ing tingkat provinsi. Ana ing tingkat provinsi uga ora mung sithik sing melu. Watara ana 15 bocah utawa 15 peserta. Kanthi ati mantep lan uga percaya marang awake dhewe, bocah-bocah sing padha melu kuwi mau padha macake geguritan kanthi lancar lan ora ana sing kleru. Sepisan meneh Nazib oleh juara 1 lan oleh bebungah duit kanggo pengarem-arem. Mendah senenge lan bungahe anak lanang iki entuk juara. Saben taun Kundo Kabudayan mesti nganakake lomba festival ana ing Bantul lan uga ana ing provinsi. Tahun kelas 4 melu lomba pikantuk juara. Kelas 5, kelas 6, kelas 7, kelas 8 lan 9 maturut-turut juara mau dicekel karo Nazib. Mendah bungae tabungane saka bebungah perlombaan iki mau
pendak tahun tambah, pendak tahun tambah. Tambah bunga, tambah seneng, lan uga tambah sregep anggone sinau basa Jawa nguri-uri kabudayan Jawa. Pungkasane ing taun iki ditimbali minangka wakil utawa utusan saka Ngayogyakarta ana ing festival bahasa ibu ing Jakarta oleh kesempatan ketemu utawa pinanggih Bapak Menteri Kabudayan Bapak Mukti, bisa salaman, bisa foto bareng lan uga sarasehan bareng-bareng. Amarga sinau basa Jawa kanthi tenanan, kanthi mantep ana ing ati lan rasa tresna marang budaya, nggawa nazif ana ing Jakarta lan uga entuk bebungah duit kang akeh kena dinggo sekolah mlebu ana ing SMA. Mekaten critane Bundani ing esuk iki. Piwelinge utawa nasihat, ayo sinau sing tenanan. Prestasi ora mung ana ing matematika, IPA, IPS lan sapiturute, ananging uga ana ing bab-bab sakliyane. Babagan agama isa ana ing waosan Al-Qur'an utawa qiraah, apalan juz utawa hafalan Qur'an, ana ing basa Jawa, ana ing kesenian tari lan uga gambar utawa seni-seni patung, kriya lan sapiturute. Prestasi lan prestasi kanggo mituduhake yen aku lan kowe kabeh tresna marang Indonesia. Mekaten critane Bundani, mugi-mugi tansah diparingi sehat lan kuat kanggo anak-anakku kabeh. Salam budaya, salam prestasi, semangat selalu. Monggo Mas, mugi-mugi cerita menika saged menginspirasi anak-anakku kabeh. Nggih. Sinau luwih sregep lan sinau. Mbok pilih kagem napa nggih Mas? Ulang tahun Bantul Praja Taman Sari wonten Mars Bantul Praja Taman Sari saged dipun puter.
Matur nuwun Mas. Kagem Bantul Projo Taman Sari. Nggih. Satria nggih. Sugeng ambal warsa ingkang angka 109 gangsal. Mugi saya ayem tentrem subur lan makmur. Rangkaian ulang tahun Bantul sampun kawiwitan wiwit minggu ingkang kepengker wonten fun run lari 5 dan 10 km lan wonten ugi nyekar wonten ing Tambalan pasarean Tambalan wonten ing Bupati ingkang angka sepisan wonten ing mriki nggih. Wonten malih malam Sabtu kalau kapangker nggih wonten sarasean wonten ing kabupaten ingkang saged pun presani wonten ing YouTube. Lan mbok bilih wonten ing tanggal kalih dosa mangke wonten upacara wonten ing Trirenggo nggih. Radio Suaka ugi ngaturaken sugeng dina utawi selamat hari jadi Bantul wonten 195. Darmaning Satrio Akaryo Raharjaning Nagari Bantul Projo Taman Sari maju lan sejahtera. Gemah ripah loh jinawi budaya lestari wargane Raharjo. Salam budaya lestari budayaku. Matur nuwun Mas Sam menika wonten panyuwunan saking D Irfan wonten ing Pandak. Monggo sinambi makan pagi kagem kanca-kanca kabeh lan ugi para pamirsa utawi ingkang mirengaken wonten ing enjing nika. Setunggal lagu saking Mas Irfan, monggo Mas Sam.
cicik oro-oro siramake jamur apa jamuran yo kekeno jamur apa yo kekeno jamur aceh bercicik oro-oro siramake jamur apa Matur nuwun adik-adikku kabeh. Nika saking Mbah Kakung Wardi. Kirim kageng wayahipun ingkang dipun tresnani Mas Aksa lan Dik Kayendra. Mugi-mugi sehat selalu, tambah pinter, tambah soleh. Nyuwun lagu Tik-tik bunyi hujan, Mas. Monggo. Sekedhak malih nggih. Lan mbok pilih mangke wonten lagu jeblak-jeblak suweng kagem nutup acara wonten ing enjang menika. Saking bunani mbok pilih kathah kalepatan. Nyuwun pangapunten, sugeng pinanggih malih wonten ing minggu candhaipun kagem adik-adikku sedaya. Sehat selalu lan dipun tenggo wonten ing acara ceria bareng Swaka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.